iku syarat sing utama supaya jodohan langgeng sampe tuwa. Jodohan dulur gak kanggo sedina rong dina, kanggo sak lawase urip ana alam pengertian iku syarat sing utama supaya jodohan langgeng sampe tuwa. Sanjang pangan gedhong loro lan pati iku perhitungan barang sing aman. Ayo padha dilakoni amre gampange wong doler jeki
Sik ning nggih. Aku tak nampani jagane tuku gula. Sugeng dalu. Sebab mriki sugeng dalu. Oh sik, iki ditampani lutung oleh gula setengah kilo. Nggih, matur suwun. Gantosan Mas, gantosan. Nggih. Sampun. Sampun. Wes iki kok ndak mengganggu pembicaraan iki kok tenan. Monggo ning jenengan rumiyin. Nggih, uluk sama rumiyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak, kurang semangat, Bu. Niki, Bu. Malih nggih. Ping pisan ndak kaya ping 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur suwun. Ndocok matur suwun sih. Napa nih? Kurang ditambahi. Oh, turun ditambahi. Niki ingkang para tamu undangan dereng ngaturaken napa niki uluk salam ngoten nggih. Nggih ya. Tapi sepindah malih dulangi malih niki kagem Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa. Nggih, ugi sedaya perangkatipun niki ketingalih. Kali Bapak-bapak panitia, Bapak Polsek nggih. Pak Polsek, sayang kurang kejem situ era nek brengose. Aku seneng ana brengose lho Mbak Inge. Selera sampean anak brengose. Eling mantanku nang omah ngene iki ya.
napa? Piye? Iki setengah kilo loh Mas. Iki wonge berdua. Sungguh wayuh iku gak jangkep ayo situk kas situke. Situk kas iri lho ya mbokne. Mbok sing enom iki mbok wek. Iki mbok nom. Mbok nom apa mbok wek? Oke. Wis gak apa-apa Mas aku mbok wek ya gak apa-apa. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia ugi bapak kepala desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem pundi niki? Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil ingkang rawuh ing dalu menika ugi mboten supene nggih ngaturaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kagem sedaya masyarakat pundi niki? Pundi? Karangpilang. Matur sembah nuwun sanget. Matur sembah nuwun sanget. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang ingkang dipun pimpin Mas Didi Purwanto alias Mas Gondol. piyantune niku pirsa mboten Gowandang Mas. bagus Bagus. ramah Ramah-tamah dan tidak sombong tergemar bersedekah. Nggih, gemar bersedekah. Mas Gondol niku ngoten. Laras Nggih, gemar bersedekah pokoknya Mas Gondol. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Matur sembah nuwun. matur sembah. Sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Nggih. Oke, matur sembah nuwun sanget ning ngaturaken kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur. Nggih, matur sembah nuwun sanget rawuhipun. Insyaallah lek mboten lepat lho ning nggih. Tanggal 21 bulan 11. Arek Sabu duwe gawe dhewe. Duwe gawe dhewe. Tepuk tangan untuk Sabu seluruh Jawa Timur. Nggih, duwe gawe dhewe nanggap dhewe. Tanggap dhewe Mbak Ina. Nggih, amung paring pandonga kagem sedaya kru Sabu sedaya mugi diparingi panjang umur. Amin. Sehat walafiat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Amin. Nggih, langsung kemawon ning Nggih, acara salajengipun Bedayan serba serbi. masih bersama duo Gak lewat. Gak lemos, gak lemos. Dalam seperti lompati ajar memarti dekati ayo telur pada meresani kalau rambut diri jaya geneng niki wau Nggih, Mbak Ina. wonten serat dalam paus rumiyin nggih. Jenengan kan monggo. paus napa jenengan? Oh jenengan Oh, mawon. nggih. Niki paring pirsa kagem sedaya ingkang remen punya hobi mancing. Nggih, hobi mancing. Jangan lupa besok tanggal 27 Juni Wonten napa Mbak Inga? mulai jam 12 siang dibuka pemancingan di Waduk Jombang Dele. Jombang Dele. Engkang punya hobi mancing lho niki, sing duwe Nggih. hobi mancing. Sing hobi-hobi mawon. Mancing iwak, mancing rondok. Lho, kok senengane Oh, apa? mancing rondo. Mancing perkara. Nggih. Ugi niki wonten serat malih saking Nggih, Mbak Inga. Pak Denis Sakri, Pak Sabu Denis Sakri. Sumber Wuluh minta gulu pedot. Gulu pedot. Tapi lek ra dilayani Mami Okta katene dicukur gundul.
ora apa-apa. Ono jarine. Nggih monggo ning Nggih. dipun aturi ingkang kaping sepindah. Nggih, ingkang pertama wonten Neng Dela Firmansyah dan Neng Adis Bagaswati. Matur sembah nuwun rawuhe Sabu Sobo Punden saking Balung Panggang. Lakar santri Sawung Galing matur sembah Lakar nuwun. santri, matur Lakar sembah santri. nuwun. Abayanto monggo ojo sendakep ae. Ugi saking tim pedhot jalur langit matur sembah nuwun. Saking tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Matur sembah Saking nuwun. Sambeng Lamongan matur sembah nuwun. Dawar Brayu matur sembah nuwun. Nggih. Di belakang Mbak Adis ada Neng Dias Aulia dan Neng Kristia Ningsih. Wotan Sari matur sembah nuwun. Watu Gede Umik Balung Mojo sugeng rawuh. Arem-arem manis, arem-arem manis, arem manis, wetone nganjuk. Arem-arem wetone nganjuk, ireng manis ranate kepethuk. Arem-arem manis, arem-arem manis, arem manis, kulane Jawa. Dan di belakang Neng Dias ada Neng Yantika kali Neng Nana. Ning Nyantika Dimasari dan Ning Sanana Disco Semerbak-Sem. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Trans Jatim yang ada di balik layar wong ganteng. Nek ra ketok iki ya ra ketok man. Jok ceri belong rondone kalompa ora butuh kae-kae butuh kumo nyambut gawe Jok kerja
Sari, ada Neng Rani Kumala dan Ani Wulandari. Welang kecek mencelok neng tebak maneh mencelok neng pari aja ngecek karo wong wedok ditinggal lunga tengah hati kapal api kapal udara kapal silang bikin gembira kan berdiri bukan saudara yang malam direbutkan sana kali mulanya kali nabrak anak wati kemati pulang kemati jangan tidak dapati. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Neng Marsha, Aulia, dan Neng Vikum Sukrisna. Nakir sore nakir sing ditakir godhonge kelo semikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa nakir sore nakir sing ditakir godhonge jati semikir sore mikir sing dipikir Di belakang Neng Marsha ada Bang Reman asli Budi Wijaya, Neng Reni Suran dan Neng Mariati Sudarto. Asmongga sing manis kae kancaku masih peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Yuni Suyanto dan Neng Rizky tok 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 tok.
Agus wonten ning Titin Subayu ning Susan Warsono dan ning Sartini. Senior Budinya Wijaya Ning ada Neng Yayu Karmala kali Neng Mary saking Mojosari dan Neng Irma Arifin, ada juga Mami Okta Sudarmanto. Seniwati Lutruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama The Lemong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sumonggo tim pedot jalur langit dibaleni mana? Tim pedot jalur langit. Oke. Mantap. Sumonggo.
Sampai di pensiun duweku. Bakeane duwe sapa dek? Iki piye duwe sapa? Mestine ono sing duwe. Piye duwe sapa? Mestine ono sing duwe. Piye duwe sapa dek? Mestine ono sing duwe. Piye duwe sapa? Mestine ono sing duwe. Hati gandrung, ora peduli mledose gunung. Wong yang lagi raksir, ora peduli yen perang nuklir. Najan ra duwe duit, direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa duweke wong loro. Lagi kepingin lu peduli ngunyop kiamat. Wajan lagi nyeneng, gak peduli lagi inflasi. Wajan ngadui jarene wis jodoh, apa-apa duweke wong loro. Irung bangir duwe sapa dek? Inung bangir yo duwekmu. Janggut nyatis duwe sapa dek? Janggut nyatis yo duwekmu. Dulu iki duwe sapa dek? Dulu iki yo duwekmu. Pakaiane duwe sapa dek? Pakaiane yo duwekmu. Iki piye duwe sapa dek? Mestine ono sing duwe. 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 Tembang lama. Nggih. Lagu pokoke ana sing duwe. Kru saking keluarga dalam tim pedot jalur langit semanuwun selamanya. Oke, tebak terakhir. Yuk. Oke di Cepet kota
Sela sudah. Acara bedayan serba-serbi. Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Geneng. Sebelum undur diri, saya Neng Inge Wijaya. Dan saya Nurwadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi